Dane kok ra penak ngono. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iya, kan sawu nggih, Bu. Saya pin sirata mutaki sirata lagi. Firmagatu bilang laktolin amin. Adicara campun dipun pungkasi Bapak Ibu. Ya urang Mas. Lah kowe wis amin. Lho kan namanya mau apa, mau perkenalan, mau nyanyi, mau perform tuh harus berdoa dulu kepada Tuhan supaya kita itu eling. Atuh suarane. Supaya kita itu ingat eling kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki acarane nganten Mas. Sing dadi nganten jenenge Mbak Riz. Mbak Reza Nabila Aprilia sarjana manajemen. Dan juga Mas Arvindo Tio Profeto sarjana manajemen. Wah, wow, padha-padha sarjana manajemen iki ta ya medit kabeh. Loh. Eh. Oh, Afi manajemen ya. Wong manajemen yo. Oh, makane Mas Bambang manajemen. Cacalek manajemen ada perhitungan men ya karo Mayangkara. Eh, tak omongi. Ora maksude cacalek karo masuk manajemen itu bukan kok pelit. Memanage jenenge manajemen kuwi enek manajemen sumber daya manusia, enek manajemen keuangan. Sumber ora daya kok manusia pelit. Berarti SDA. SDM. SDA Sidoarjo. Iya. SDM. Lah SDM sama nih tinggi apa rendah? Delok. Aku lek ning ngisor bentar lek karo kowe aku oho. Oh iya padha-padha oho. Ngene. Sampean muni meh medit lho kok mantene angel-angel. Sampean jambret. Kok padha medit e lho mbak ngakon. Ora mboten dan. Saya yakin kalau memanage uang ini pinter-pinter. Teliti, mergo manajemen ada materi manajemen. Semoga dengan adanya keluarga baru semoga tercapai keinginan atau impian yang sudah lama terpendam. Contohnya pengen duwe omah anyar, muga-muga ndang kelakon. Muga-muga pengen duwe anak, muga-muga ndang kelakon duwe anak. Terus muga-muga pengen duwe mobil anyar, mobil tipe terbaru semoga kendang kelakon. Muga-muga rong budal umrah, budal haji kendang budal haji. Amin. Iki sing dadi ngene jenenge Mbak. Mbak Bila kalian Mas Tio. Okay. Mbak Bila kalian Mas Tio. B apa B? B langsung B ya. B. Oh ya B deh. B. Bila. Apa B? Jenenge Bila. Apa B? B. Apa B? B. B kuwi B. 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 Iso barang e. Ora nek alah kepean kok ya ilang kok. B. B. Berbakti kepada kedua orang tua. Sing penting B karo E, Mas. Berbakti, ber. Eh ngono-ngono pinter ya aku. Kudune B baru berbakti. B berbakti. Ya berarti namanya diganti Bla aja ya, Mbak. Iya. Bla. Berarti menyanggut berbakti kepada kedua orang tua. La. Lamunan. Ra Mas. Apa la? La. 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 La si do re mi. Lakon iki? Heeh. Lakon iki dadi cerita. Sok bakale dadi cerita anak putune. Wis tau nanggap Mayangkara, wis tau dadi nganten. Ya iki jenenge lakon. Heeh. Sapa sing lanang jenenge Mas? Mas Tio. Ti. Ti. Ati-ati anggone Serawong. Awak dhewe lek Serawong kudu karo wong sing apik. Awak dhewe lek Serawong karo wong sing apik, bakal lek dhewe ya. Apik. Awak dhewe Serawong karo wong elek, bakal dadi elek ya. Oh. Oh, alah Ken, Ken. Oh, alah Dun. Oh. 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 Eh, ya ora kok mbok yo. Iya, iya. Masa Mas Tio terus bar Serawong ini lah kok oh ini yuk. Oh alah iki tau jenengnya Mas Tio. Jeneng aku lah bapaknya bener aku. Iya lah bapaknya asmane, ojo jenengnya asmane Pak Wagimin. Oh iya. Wah. Wah. Ngomong-ngomong watuk weh. Orang.
Aku rong kuman bapake watu. Menika bapak. Wagimin. Wah. Pak Wagimin sing endi? Lah menika. Pak, mengke kula ditambahi nggih, Pak. Halah. Ngartekne niki mletik soalnya Pak. Mletik. Pinter-pinter. Mletik. Wah. Wah, ayo. Wah, Heng. Sinten, Mas? Urung. Wah, sampean sik wis, Mas. Ora iso. Wah. Wasu. Wis. Wah. Waalaikumsalam. Wahyu Mas Kito lantai panggrahita. Aku marah muni ngono. Wah lantai kudir. Mas Kito anggone jangkah lan nelaku. Apa? Wah. Kok Mas Kito? Mas Kito. Nah, iki. Apa? Ki. Ki. G-I. Giat anggene. Giat anggene leh sodako. Giat anggene leh bekerja. Giat anggene leh menabung. Ya, weh pinter. Gito. Men no gito. Men gito. Gito lah tonggongmu sing mendeng kae. Tonggongnya ini kan jenenge gito. Nanti lah gito lah. Gito lah tonggong. Weh. Wong jek tas diunek ini masuk artis kok jampeng kupinge. Gimen atau gito. Saiki kan wis mau gimen, min, min. Min, dino iki min. Kasa dina iki men wis lunas, Mas. Maksudnya tasakurane ora kok bahas tentang men-men ora. Min, minulya. Minulya uripe. Heeh. Wis, Mas. Lah iki lho, iki anu, Bu Murni. Enak-enak to? Enak lah ibu ya meru. Murni. Murni. Aqua. Banyu aqua murni. Mur aqua mur. Mur panjang umure. Murah rezeki. Ni. Niki lho Bu Murni. Ora usah mbok didoke piantun kene pirsa. Ha, wes sapa nang ngatene? Pak Lurah pisan opo piye? Oh. Oh. Apa sapa iki kok utuh? Obeng. Lah obeng. Ka. Ka sapa? Kampret. Lambene enak-enak. Kampret. Biyen jamane Pak Kampret apa jenenge tabrakan kan lambene kaya wong sumbing kae wis ora wis mari. Anu ndi iki? Tambah ganteng ya Mas. Wis dijahit ditambahi kulit. Sumben arep tak apa rekomendasikan behel. Wah, Pak Kampret. Untune mbok kawat. Ndang lak anggere mlaku ngene sawangane kae. Wong. Bayangno untune Kampret dikawat. Nanti berat tak potong. Jadi ni kaya mangane kangelan. Untuk aku tahu Mas untukku dikawat Mas. Apa? Mangan belum. Terus. Tak kira lagi daging baik kawatnya kecantol yang gulu. Sakit kue celutak kok. Yo ngatur kita tembang. Inge, niki. Ojo lucu. Mas. Anak bintang tak. Oh iya, lu nyapa aku mau tok nih. Nah yo, sakit tok kue merdeni pagi min sing nganu liyane sing nganu. Ayo Mas. Nanti. Nyanyi no. Oke. Pergi ke Cak Komet karo Cak. Dadah. Aku suka dagelan itu. Masa tau iya, aku yo seneng ngondok. Sing sitok lo menitok kuru. Apa ya lagu ini ya? Niki apakah ada pamundutan? Nah, ada yang akan memberi kayak. Oh. Oke. Iki yoga ya enak sing arep ngowahi tapi duduk kembang mawar. Oh iya dari Tante Jessie. Kembang boreh. Oh fotonya pakai kamera aja nanti di screenshot gitu ya Mbak. Foto sama jenengan apa foto kale bungane? Oh nanti aja ya. Tak prakolane sih lagi tak foto. Ya. Ini. Sama copra. Teruntuk bu bos kesayangan Pak Ne ini siapa? Pak Ne yombo lah kue Pak Ne siapa? Iya lah. Oke, terima kasih buat Tante Jessie. Oke, sudah Mas? Wis. Ya, teke kono. Kata-katane ra tak ngotoh rahasia. Ya aku wis paham paling isine ya kuwi. Nah, iki ana pamundutan saka cukup banting nak kuwab yuk. Ora ndelok to. Ai kliwon. Ya iki HP-ne Mbak Api ya. Lah ya wis gedene roh ya wis ndok. Lamunan Selendang Biru LDR Kala Iming-iming Wirang Lintang Asmara Cundam Akeh. Untal lo biasanya mbak untal nih, kan? Gak apa-apa. Biasanya mbak untal nih. Bisa mantap mana? Mana tidak biru LDR? Nenek. Menikah Rai ya, ye. Berarti mbak diuncal nih? Dua orang tuh tahu.